حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وآله وأنشائه وذريته وجميع إخوانه والأنبياء والمرسلين جميع الرعايا على القبور. أبي عبد الله محمد بن إسماعيل من البخاري رضي الله عنه لأنها شيخ Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kitab Jawahirul Bukhari iki aku ngaji sanate saka Allah yarham walidi wa syekhi Yai Bisri Mustafa rahimahullah. Yai Bisri Mustafa itu ngaji ning gone Yai Khalil bin Harun, ning gone Yai Hasyim Asy'ari, ning gone Syekh Umar Hamdan. Jadi sanate iki ngantek tekan Imam Bukhari melewati Kiai Bisri Mustafa. Kowe melewati Mustafa Bisri. Imam Bukhari itu menurut penilaian saya termasuk mujaddid abad kedua. Mujaddid abad kedua. Meskipun yang disepakati para ulama mujaddid abad kedua itu Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yang lahir pada tahun 150. Seperti kita ketahui mujaddid pertama itu. Sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika bahwa Allah akan yab'asu fi ra'si kulli apa setiap 100 tahun fi ra'si kulli mi'ati sanatin mayyujaddid dina. Di setiap 100 tahun satu abad Allah akan membangkitkan seorang mujaddid. Menurut kesepakatannya ulama-ulama itu mujaddid itu tidak hanya satu fan saja, ada berbagai bidang. Misalnya pada waktu abad pertama itu kita tahu ada mujaddid di dalam bidang pemerintahan yang menghidupkan kembali Umar bin Khattab. Di dalam pemerintahan Umar bin Khattab paling terkenal. Sampai Islam terkenal ke barat sampai Perenia, ke timur sampai Parsi. Yaitu Sayyidina Umar bin Abdul Aziz yang dijuluki Khalifah kelima atau dijuluki Umar kedua di bidang pemerintahan. Di bidang agama ada Al Hasan Al Basri yang dijuluki sebagai Sayyidut Tabi'in. Hasan Al Basri. Itu ada Az-Zuhri yang ahli hadis juga pada mujaddid pertama. Mujaddid kedua itu banyak itu. Imam-imam mazhab itu di situ semua. Lahirnya itu Imam Syafi'i dengan bin Hambal itu ya masih dalam kaitannya 100-200 tahun. Kemudian Imam Bukhari ini lahir tahun 1094 Hijriah. 194 Hijriah. Wafat 200 berapa, pokoknya 6, umur beliau hanya 62. Imam Syafi'i 63. Jadi masih muda. Umurnya pendek tapi barokah sehingga ilmunya luar biasa. Imam Bukhari ini tidak kurang dari 600.000 hadis. Bukan hanya apal tapi mencari. Bu itu mbok bayangno barokahe umure kaya. Beliau lahir 194, wafat 256. Mak pira itu? 16 tahun ngumpulno hadis sebanyak 600.000. Ditintingi karena ini ada yang dhaif segala macam, digoleki sing sahih-sahih tok. Yang itu di Sahih Bukhari itu. Mulane kitab Sahih Bukhari disebutkan as-sahhul kutub ba'dal Quran. As-sahhul kutub ba'dal Quran. Setelah Quran itu kitab yang paling otentik gitu Sahih Bukhari. Jauhar Bukhari ini inti dari itu hanya berapa itu? 813 hadis. Berapa? Enggak sampai sih, 800 piye to? Piro iku? Ning ngene kitabmu ya ana tulisane. Sama nu'atin wa salah satu asyara hadisan. Iya. Dan itu setiap kali Imam Bukhari menuliskan hadis dari sekian ratus ribu hadis itu beliau mandi, wudhu komplit, sholat 2 rakaat setiap hadis. Makanya barokahnya luar biasa. Barokahnya kitabnya Imam Bukhari ini luar biasa. Persyaratan-persyaratan beliau di dalam mendapatkan hadis juga luar biasa, ketat sekali. Makanya kalau ada hadis-hadis disebutkan ala syartil Bukhari, itu kesahihannya itu mendekati apa yang ada di Sahih Bukhari, karena menggunakan syaratnya Imam. Syaratnya Imam Bukhari banyak. Siapa yang boleh beliau ambil hadisnya? Jadi misalnya kriterianya itu orangnya harus jujur, tidak pernah main apa lelahan sesuatu, tidak pernah ini, macam-macam. Jadi tidak segampang yang kita pikirkan bahwa kita kan karek maca tok ngono ae. Goleki satu-satu hadis ini menggunakan kriteria yang luar biasa. Imam Bukhari. Pernah suatu ketika Imam Bukhari dengar ada orang yang memiliki hadis diparani itu berkilo-kilometer. Sampai sana ditanya mana yang namanya fulan, fulan, fulan. Itu dia. Arab diparani, fulan ini meludah ke arah kiblat, balik cengkelak gak situ. Saya tidak mau menerima hadis dari orang yang tidak menghormati kiblat. Sampai gitu. Sampai segitu. Jadi masya Allah kitab Imam Bukhari ini. Ning gone anu apa analisisnya para ulama yang menentukan mujaddidin itu abad kedua ini tidak dicantumkan Imam Bukhari. Dan dicantumkan Imam Syafi'i yang disepakati oleh semua itu Imam Syafi'i dalam bidang agama. Kemudian ada yang sebagian menunjuk Imam Malik, Imam Ahmad, tapi turutnya. Dan Imam Bukhari yang sekarang paling diandalkan oleh orang ustadz-ustadz sekarang ini mazhabnya adalah Syafi'i. Meskipun beliau menguasai mazhab Ahmad bin Hanbal, tapi intisabnya kepada Imam Syafi'i. Jadi mazhabnya Imam Bukhari itu Syafi'i. Kitabnya baik Sahih Bukhari maupun Jawahirul Bukhari ini banyak yang mensarai. Bahkan sarah, misalnya sarahnya Imam Qastolani disarai lagi oleh orang lain. Ya. Iki kitabmu iki ana dua pensarah ini yang mensarai kitab ini. Potonganmu ngene mbok diwaca sarahe kabeh keturun kowe. Buktine apa? Buktine kowe ngguyu. Sami bareng ngguyu ketane. Mulane diwaca matannya saja. Ben apa menjaga imunitas. Maca sarai barang imunitasmu menurun. Mergo iki kitab iki sing iki kitab dari Mustafa Muhammad Imarah itu ulama sekarang itu modern. Yang bil barokah dengan Imam Qastolani dan Imam Bukhari. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu badil wahyi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iki bab permulaane kawitane wahyu ning gone Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seperti kita ketahui, Kanjeng Nabi itu mendapat wahyu dari Allah, menjadi utusan Allah dan selalu mendapat wahyu. Itu piye awal-awal itu bagaimana Kanjeng Nabi menerima wahyu itu? An Aisyah Ummil Mukminin radhiyallahu anha, saking Sayyidatina Aisyah Ummil Mukminin radhiyallahu anha, annal Harits bin Hisham, setuhune Al Harits bin Hisham radhiyallahu anhu sa'ala nyuwun pirsa ya Harits bin Hisham Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur ya Harits bin Hisham, ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, kaifa ya'tikal wahyu, kados pundi ya'tika nekani ing panjenengan apa al wahyu wahyu. Wahyu menika ndugeni panjenengan niku kados pundi? Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahyanan ing dalem mangsa-mangsa suatu ketika, kadang-kadang yaktini nekani ya wahyu ing ingsun misla salatil jaros, kaya klonenge Genta apa iku sing kloneng apa jenenge apa? Apa ya? Yang muni kloneng-kloneng nek gak kloneng-kloneng gereja iku ya sing gawene ning mbok kalungne sapimu iku klontang apa jenenge? Wong Batang iku kaya gak ngerti. Kaya ora tau anu sapi ya. Sapi ana kenekane ana gandulane klenteng-klenteng. Apa? Iku nek gedhe genta jenenge. Nek cilik apa? Heh? Lonceng ya. Salatil jaras suarane lonceng. Kalau diginikan muni itu jenis sal-sal. Apa? Jenenge bunyine apa? Iku gak jenenge tapi suarane. Lonteng-lonteng suarane. Lonteng-lonteng suarane. Nah, jadi suarane asu piye? Nah, iku suarane asu. Tapi sing tak takokne iku gak suarane asu. Jenenge suarane asu, menggonggong. Iki sal-salah iku jenenge sing mbok kandhakno mau klenteng-klenteng iku. Apa jenenge? Pokoke kowe paham iku suara jenenge. Kowe tak kandhani kan belajar bahasa tuku kamus lho, ben ngerti. Antarane swara ambek jeneng. Wa huwa utawi wahyu sing kaya salsalatul jaras iku asadduhu alayya, iku sing paling dahsyat alayya ing atase ingsun. Wah, iku mungkin iku bunyi kelontangnya itu keras sekali apa bagaimana. Saya menurut Kanjeng Nabi itu yang paling berat itu wahyu itu kalau datang misra salsalatil jaras ini. Oneng. Banjur fayafsimu mongko pedhot. Datang mulai pedhot. Ani saking ingsun. Waqat wa'aitu lan teman-teman wis menguasai sapa ingsun anhu saking wahyu mau maing barang kala sing ngendikakno ya wahyu. Sing ngendikakno sapa ya malaikat Jibril. Itu kadang-kadang seperti itu. Wa ahyanan lan kadang-kadang ya tamassalu li al malak. Kadang-kadang mendo-mendo ya tamassal menampilkan diri limarang ingsun sapa al malaku malaikat Jibril indo-mindo menampilkan diri rojulan sebagai lelaki kaya wong lanang biasa. Nah iki enak ora dahsyat. Fayukallimuni mongko ngendikani ya rajul malak sing mendo-mendo rajul mau ing ingsun fa'i mayaku mongko iso nguasai. Nguasai tidak hanya apal. Nek apal itu hafal. Apal itu belum tentu paham maknane. Tapi nek ai itu bukan apal sak pengertiannya, sak maksudnya segala macam. Fa'ai maing barang yakulu kang ngendikake ya malak mendo-mendo kaya niku ne hadise eka hadise Sayyidina Umar bin Khattab kae ana rajulan abyadus saub iku pakaiane putih-putih. Qalat Aisyah tu ngendika sapa Siti Aisyah radhiyallahu an yang menceritakan hadis ini. Siti Aisyah dawuh walaqad ra'aituhu lan yakti teman-teman ningali sapa ingsun ing Kanjeng Nabi yanzilu tumurun Alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al wahyu fil yaumi syadidil bard ing dalem dina sing banget ademe. Seperti kita ketahui di Arab itu, Jazirah Arab itu termasuk daerah yang memiliki 4 musim. Musim panas, musim rontok, musim dingin, musim semi. Itu kalau musim dingin luar biasa. Itu bisa di bawah 0. Kita yang paling dingin itu ya 30, 25, itu sudah dingin sekali. Itu di bawah 0. Ini yang fil yaumi syadidil bard. Fayafsimu anhu mongko pedhot ya wahyu anhu saking Kanjeng Nabi. Wa inna jabinahu an setuhune wedanane Kanjeng Nabi apa jenenge pilingane jabin ini kene iki. Ini bathuk sini ini jabin. Layatafassadu yakti drodosan apane arokon kringete. Pada saat yang sangat dingin ketika Kanjeng Nabi selesai mendapatkan wahyu datang sudah selesai fayafsimu itu kelihatan di sini keringatnya masya Allah. Jadi sebab bayangno itu kayak apa Kanjeng Nabi ketika menerima wahyu itu. Sekali tempo seperti genta yang berbunyi dahsyat sekali. Nek sing kaya wong lanang ngendikan ngono ya kepenak. Itu sing sering itu kayak yang diceritakan Siti Aisyah ini. Gembrobyos. Meskipun musim dingin dalam keadaan yang dingin sekali gembrobyos. Nah, bayangkan saja ini manusia mendapat apa namanya dawuh dari malaikat. Ini kan sudah beda, alamnya sudah beda. Ini dari alam malakut, ini alam manusia. Di sini dari nur, di sini dari tanah. Jadi komunikasinya tidak seperti tanah dengan tanah. Tanah dengan cahaya. Kemeringat Kanjeng Nabi. Oke, kita kalau enak-enak ngono ae, enak-enak. Tinggal arek maca saiki iku. Ngono ae rasa-rasen. Wa anha lan saking Sayyidatina Aisyah aidon radhiyallahu anha annaha satuhune Sayyidatina Aisyah qalat dawuh Siti Aisyah awwalu ma budi'a bihi utawi kawitane barang budi'a kang diwiwiti bi kelawan emma sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bayani minal wahyi nyatane wahyu iku ar-ru'yatus shalihah iku ar-ru'ya as-shalihatu impen sing bener impen sing saleh fin naumi ing dalem sare. Kemimpi itu ada dua, ada mimpi yang kembangnya tidur saja, kadang-kadang ngaco, campur aduk. Rumangsaku koyok ning omahku tapi ora omahku. Ketoke koyok sapi tapi bareng marek kok terus dadi celeng ngono. Itu mimpi sing gak genah itu. Tapi ada mimpi yang sholihah sampai beberapa saat kita masih ingat apa namanya, aku ketemu karo Kiai Anu ngendika ngene-ngene ngijazahi aku ketok cetha. Nanti beberapa saat masih eling. Biasanya nek sing kembange turu iku sediluk ngono lali kabeh. Mbah nek iki engko ilmu pengetahuan katanya sudah akan bisa merekam ngipi. Merekam ngipi. Fakana la yara ru'ya, mongko ora ana sapa Kanjeng Rasul layara ora pirsa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ora pirsa ru'yan ing impen illa ja'at kejaba tumeka ya ru'ya misla falakil subhi kaya sulaing subuh. Jadi terang sekali. Subuh datang itu apa? Menguakkan kegelapan malam. Datang subuh wadang. Summa hubbiba ilail khala. Jadi pertama-tama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu mimpi yang terang benderang. Kayak sulaknya subuh. Summa hubbiba, setelah berkali-kali ngimpi yang seperti itu, yang cetha mislu falaki subhi itu, summa hubbiba, mongko keri-keri didemenake, disenangkan ilahi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa al khala'u, nyepi, menyendiri. Jadi semuanya itu kan Gusti Allah Ta'ala. Jadi Gusti Allah tiba-tiba membuat Kanjeng Nabi suka nyepi setelah menerima impen-impen yang anu tadi. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yahlun dhewe menyendiri nyepi ya Kanjeng Nabi bighari Hira, bighari Hirain ana ing gua Hira. Gua Hira itu di atas Gunung Nur. Wong kaji nek ngarani Gunung Jabal Nur. Gak ngerti nek jabal iku ya maknane gunung. Wah, aku munggah ning gone Gunung Jabal Nur. Jadi gunung. Dan itu curam sekali, bukan seperti Gua Sur. Gua Sur itu tempatnya jauh, tapi agak landai. Jadi kita naiknya nggak begitu. Tapi kalau Jabal Nur itu begini. Meskipun sekarang sudah dibikin karena banyaknya orang yang ngerekel-ngerekel ke atas, kaji-kaji itu, terutama kaji Indonesia. Sampai Saudi terus dibikinkan kayak apa? Undak-undakan. Biyen aku munggah rono iku isih durung diapa-apaan, masih perawan itu gunung itu. Wah, bayangno Kanjeng Nabi ke sana setiap malam. Itu enggak malam hari. Kaya apa petenge? Saiki wah kaya awan nek ning gone Saudi kan. Biyen durung enek apa-apa weteng dedet munggah gunung iku. Di bawahnya puncak sedikit. Jadi dhuwur banget. Curam sekali. Gua itu hanya kecil. Kayak tumpukan batu. Oh, coba bayangno gua ning kene. Gua di Indonesia kan memang gunung krowok. Ini ndak, ini batu natap-natap gini terus akhirnya membuat ruang. Itu. Mulane nek kowe madhep kiblat ning gone Gua Hira ini, di sini ada celah yang langsung menuju ke Ka'bah. Kanjeng Nabi ning kono kuwi. Ning gone Gua Hira. Fayatahannasu fihi. Mongko hanas mesu diri. Hanas itu semacam meditasi. Meditasi jadi kayak nek cara saiki ini ya ngibadah. Tapi mesu diri jadi menghilangkan, mengosongkan batin, mengosongkan pikiran. Itu sulit sekali. Mengosongkan pikiran, jangan memikir apa-apa. Kosong pol. Begitu ya tahannas. Ndak mikir apa-apa. Nek gini-gini disebutake wa huwa utawi tahannus iku at-ta'abbud. Iku mau beribadah. Alayaliya ing pira-pira bengi. Jadi setiap malam itu beberapa malam Kanjeng Nabi sengaja meditasi di Gua Hira itu malam. Lha iku sing sulit dibayangno bengi-bengi ning kono iku piye? Alayaliya zawatil adad sing duweni wiwilangan. Qabla ayyanzia ila ahlihi sadurunge yen to kondur ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ila ahlihi marang keluargane Kanjeng Nabi. Jadi beberapa hari, 5 hari, 7 hari nanti pulang. Nanti bekalnya habis, pulang, bawa bekal lagi, naik lagi. Jadi untuk beberapa malam lagi. Wa yataraddadu dan wewilangan ya bola-bali. Lah, ora yataraddad, yatazawwad ya. Wa yatazawwad lan berbekal ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam damel sangu lidzalika marang mengkono-mengkono tahannus mau. Jadi untuk beberapa malam meditasi di Gua Hira itu nanti pulang sangu lagi roti kering sak piturute untuk dibawa karena beberapa hari ini tidak pulang Kanjeng Nabi di atas gunung itu karena malamnya tahannus itu. Sumayarji'u mongko keri-keri kondur ya Kanjeng Rasul ila Khadijah marang Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kinasih sing ngalim. Nek ndelok riwayate itu beliau memang cara saiki ini ya ahli lah, intelektual. Beliau makanya ngunggah-ngunggahi Kanjeng Nabi karena sudah meneliti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari berbagai segi, disesuaikan dengan apa yang beliau ketahui. Ana sing ngendikakno nek Siti Khadijah itu membaca kitab-kitab anu, bisa baca tulis. Padahal umumnya orang Mekah pada waktu itu buta huruf. Hanya konon hanya belasan orang yang melek huruf. Ya ini buta huruf, ummi, makanya disebut ummi. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku an-nabiyul ummi. Siti Khadijah fayatazawwadu limithliha Pulang ke rumah ke Siti Khadijah garwane, terus fayatazawwad. Fayatazawwad dong mau damel bekal apa Kanjeng Nabi limisliha kanggo sepadane iku mau. Bekal yang dibawa kemarin-kemarin layar setiap malam itu. Hatta ja'ahul haq, sehingga nekani ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-haqqu, wahyu yang sebenarnya. Wahyu yang sebenarnya, yang hak. Jadi sudah tidak ada keraguan-raguan lagi. Ama ini hanya mimpi, hanya tanda-tanda, simbol-simbol, piturute. Sampai beberapa malam pulang apa berbekal lagi, datang lagi pulang sampai kedatangan yang sebenarnya. Wa huwa khali utai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku fi ghari Khira'in ana ing gua Khira. Faja'ahu, ini keterangannya. Faja'ahu mongko ngrawuhi ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa al malaku malaikat. Akhirnya setelah beberapa malam kundur datang lagi, akhirnya datanglah ketika di gua Khira itu malaikat. Faqala mongko ngendika ya malak, iqra, bacalah. Faqala mongko ngendika Kanjeng Nabi, ma'a nabi qari'in, ora ana utahe ingsun iku bi qari'in iso maca. Aku ora iso maca. Umi mbok kon maca. Kala ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku muni ma'a nabi qari'in iku mau terus fa'akhadzani. Mongko nyandak ya malaikat ing ingsun, faghattani, mongko nyikep ya malak mau ing ingsun. Disoikep aku. Hatta balagha minni, sehingga tumeka minni saking ingsun. Hatta balagha minni aljah, kepayahan, payah sekali sikep semono bodene menyikep. Barang aku wis kepayahan gak iso ambekan, summa arsalani. Mongko keri-keri melepaskan sapa malak ing ingsun, faqala lan dawuh sapa malaikat, iqra, macanen, maca sira. Fakultu, aku baleni matur meneh, ma'ana biqari'in, ora ana utahe ingsun iku biqari'in iso maca. Fa akhadzani, cuwandak neh aku nyandak sapa malak ing ingsun, fa ghattani as-salisa. Fa ghattani as-saniyata, mongko nyikep ing ingsun ya malak ing ingsun as-saniyata, ambal kedua. Kata balagha mini, sehingga nyampekno ya malaikat mau mini saking ingsun aljahda ing kepayahan. Suma arsalani, mongko keri-keri ngeculno meneh sapa malak ing ingsun, faqala lan ngendika sapa malak, iqra, bacalah. Fakultu, mongko matur sapa ingsun, ma'ana biqari'in, ora ana sapa ingsun iku biqari'in iso maca. Fa akhadzani, mongko nyandak sapa malak ing ingsun, fa ghattani, mongko nyikep sapa malak ing ingsun asalisata ing ambal yang ketiga, tiga kali sikep. Bolak-balik angger bar nyikep aku krenggosan ndak bisa bernapas, dilepas terus didhawuhi iqra. Terus ngono iqra. Yang ketiga summa arsalani, mongko melepaskan ya malak ing ingsun, faqala an dawuh sapa malak, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Bacalah Maca sira bismi rabbika kelawan asmane pangeranira. Pangeranira iku allazi khalaqa sing nitahake khalaqal insana sing nitahake manusa min alaq saking sepringkil darah sepringkil apa. Iqra maca sira wa rabbuka utahe pangeran ingsun iku al akramu sing luwih mulya. Ini ayat yang pertama kali diterima oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ketika menyampaikan ayat ini kepada sahabat-sahabat, kepada umatnya, itu saking amanai tetap disampaikan dengan iqra-nya sekali. Uga kok terus dipunggel bismi rabbikal ladzi khalaq. Padha karo kul huwallahu ahad barang iku kok sing didhawuhi kan Kanjeng Nabi kul dawuh sira huwa. Kul huwallahu ahad. Iku mestine nek pengendikan biasa kan ya mau didhawuhi muni kul huwallahu ahad, sing disampaikan kan huwallahu ahad. Wong kul itu dawuh untuk mengatakan itu. Tapi Kanjeng Nabi enggak, itu semua disampaikan. Kul a'udzu birabbin nas. Mulane wong sing kaya Yusuf nyuwuk-nyuwuk barang. Ya kule diwaca, nek gak ya gak mandi. Kul huwallahu ahad. Kul a'udzu birabbil falaq diwaca sak kule sinan. Itu amanah Kanjeng Nabi sampaikan semua sa'anane yang beliau terima dari malaikat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, ini tetap tidak diketahui sing diwaca iku apa. Itu kan kalau kowe saiki ngadepi ke kono nek tak omong iqra ngene karuan sing mbok waca iku kitab sing mbok adepi itu. Lah ini apa ya? Enggak ana kitab ra apa. Kanjeng Nabi dhewean ning dhuwur gunung ning ngene gua Hira dhewean ora nggo apa-apa. Dikongkon iqra mulane Kanjeng Nabi ngendika ma'ana bi qari'in ora iso. Maca ae ra iso, diwaca terus apa? Wah, itu terus banyak penjelasan-penjelasan dari ulama-ulama macam-macam itu. Yang dibaca itu tidak hanya kitab saja, semuanya bisa dibaca. Yang penting adalah bismi rabbika. Kita bisa membaca kitab, bisa membaca situasi, bisa membaca kondisi, bahkan kita bisa membaca pikiran orang, bisa membaca raut muka, bisa membaca apa saja. Yang penting bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya. Semuanya bisa dibaca dengan asma Allah. Faraja'a biha mongko kondur biya kelawan kalimat ini, biya kelawan ngasto kalimat ini, ayat ini, iqra bismi rabbika sampai dengan rabbukal akram ini. Ya, tiga ayat ini beliau bawa pulang. Faraja'a mongko kondur biya kelawan ayat tiga ini sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yarjufu bergetar apa fuaduhu kalbune Kanjeng Nabi drodok. Nek menurut riwayat itu kan terus mlayu buanter kan. Lah iku sing gak bisa mbok bayangno. Kondisi di atas gunung yang terjal itu lari malam hari. Ya Allah. Fadakhala mongko mlebet ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ala Khadijah ing atase Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha, garwane Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Faqala mongko dawuh Kanjeng Nabi, zammiluni zammiluni, ngemulana sira ing ingsun, ngemulana sira ing ingsun. Fazammaluhu mongko ngemuli Siti Khadijah ing Kanjeng Nabi. Kata zahaba sehingga hilang anhu saking Kanjeng Nabi apa arrau, geter ketakutan yang sangat arrau, kengerian. Mengerikan. Manusia ketemu malaikat. Iya. Iya. Kanjeng Nabi ora muni zammilini tapi zammiluni. Kanjeng Nabi itu saking anggone mulyakno wong wedok itu, garwa-garwane itu tidak muni assalamu alaiki, assalamu alaikum enggak, tapi assalamu alaikum. Kanjeng Nabi sangat menghormati kepada perempuan garwa-garwane. Mulane nggone Siti Khadijah beliau mengatakan zammilu datsiruni. Itu nek cara kene kromo inggil, karena di sana tidak ada undang-undangan kromo-kromo inggil barang gak ono ning Arab. Cuma kita bisa menghormati orang dengan jamak. Antum bukan anta, itu menghormati. Nah, salam ya assalamualaikum, aja assalamualaikum meskipun cuma satu orang. Ya rasah model-model assalamualaikum waalaikunna bangsane ngono. Engko wa alaihim wa alaihinna iku bangkune mulang sorop apa. Iku ana anak sing pidato engkek-engkekan ngono. Assalamualaikum waalaikunna warahmatullahi taala wabarakatuh. No ta'alane barang. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Suwe-suwe subhana subhana nganggo macem-macem. Kayak warane Kanjeng Nabi ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zamiluni, zamiluni, kemuliaan aku mulih, dikemuli ngantek ndlodoke ilang. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Khadijah maring Sayyidatina Khadijah wa akhbaraha lan ngabari sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha al khabar ing khabar. Aku situ mau di malaikat gua dini aku sikep ping 3. Wah, paksa kon maca aku mesti gak iso maca, maca apa. Sikep terus bolak-balik. Diceritakno Siti Khadijah. Laqad khasyitu, yekti teman-teman kuwatir sapa ingsun ala nafsi ing atase awak ingsun. Kanjeng Nabi itu yang dikhawatirkan jangan-jangan saya ini kesalahan besar apa bagaimana sampai saya disuwikep kayak ngono. Loro sikep nganti gak iso mbekan. Aku iki salahku apa? Jadi rumangsa anu Kanjeng Nabi itu mengkhawatirkan dirinya sendiri jangan-jangan punya kesalahan apa-apa. Mulane faqalat mongko matur sapa Khadijah tu Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anhu, kalla boten boten tenan boten, wallahi ma yukhzikallahu abadan, demi Allah ma yukhzika boten badhe yukhzika mempermalukan sapa Allah ing panjenengan. La yukhzika sapa Allah Gusti Allah abadan selawase. Boten badhe mempermalukan panjenengan selawase. Wong panjenengan menika innaka ta'tasilur rahim. Innaka sedune panjenengan latasilu yekti nepung panjenengan ar-rahim ing sana. Suatu perbuatan mulia itu silaturahim. Itu Kanjeng Nabi itu semua yang masih ada hubungan apa kerabat segala macam selalu ditepung. Ada yang kesengkek ditulung, wah itu Kanjeng Nabi. Dan itu dicatat terus oleh Siti Khadijah. Mboten mungkin Gusti Allah badhe mempermalukan jenengan. Panjenengan menika tasil rahim. Itu perbuatan yang tidak semua orang bisa melakukan itu. Biasanya wong aras-arasen, pemeneh nek dulure iku ora pati apik. Sing kongkon marani sapa? Biasanya diparani ya sing cocok-cocok tok kan. Tapi semua saudara yang cocok sing enggak cocok tetep ditepung itu kan. Angel itu. Nek gak duwe akhlak yang luar biasa kayak Kanjeng Nabi. Innaka latasilur rahim wa tahmilul kallah. Nanggung orang yang kesulitan, yang tidak bisa berdiri sendiri, al-kallah itu. Jadi arep nyambut gawe ra iso, arep anu gak iso, iku ditanggung mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu perbuatan mulia, tidak mungkin orang yang berbuat mulia begitu ditegakno karo Gusti Allah Ta'ala. Wa taksibul ma'dum, ngangei gawean al ma'dum ing wong sing ora duwe. Wa taqrid dhaif, lan ngurmati suguh panjenengan ad-dhaifa ing tamu. Wa tu'inu ala nawaibil haq, lan bantu panjenengan ala nawaibil haq ing atase pira-pira coba sing benar. Nawaibul haq itu ya sing betul-betul dari Allah Ta'ala lah, bangsa ana angin leso sana segala macam, ada wong kesengkek mergo apa itu selalu Kanjeng Nabi membantunya. Bundel fantolakot mestine kudu enek tanda kutip iki. Fantolakot mongko budalan bihi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Khadijatu Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha hatta atat sehingga tumeka rawuh ya Khadijah bihi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nekani Waraqah bin Naufal, Waraqah bin Naufal ing Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdil Uzza. Siapa dia ini? Ibna ammi Khadijah, anake pamane Khadijah, sepupune Sayyidatina Khadijah itu ada yang ahli agama, yaitu Waraqah bin Naufal bin Asad. Karena itu banyak orang yang menilai bahwa Siti Khadijah itu karena kedekatannya dengan sepupunya Waraqah ini, beliau juga ngerti ciri-cirinya Nabi akhir zaman, barang ini diketahuinya dari apa ini ahli agama ini Waraqah bin Naufal. Wa kana lan ana sapa Waraqah iku imra'an, seorang laki-laki wong tanassara sing mlebu Nasrani. Karena umumnya orang-orang Mekah itu animisme, ndak beragama apa-apa. Ini dilalai Waraqah ini tidak, Waraqah ini tanassara. Jadi tidak klebu ning golongane wong jahiliyah karena dia memeluk agama Nasrani. Fil jahiliyati ing dalam zaman jahiliyah. Ning gone zaman jahiliyah ketika orang nyembah watu, Waraqah ini sudah kenal dengan Nabi Isa barang kuwi. Nasrani. Wa kana lan ana sapa Waraqah iku yaktubu iso nulis Alkitab al-Ibraniyah ing kitab berbahasa Ibrani. Bukan hanya bahasa Arab, beliau tahu bahasa Ibrani. Konon Siti Khadijah juga bisa. Fayaktubu minal Injil, mongko nyerat ya Waraqah minal Injil saking Injil bil Ibraniyati kelawan Ibrania maing barang saakang ngesahake sapa Allah. Banyak sekali tulisannya beliau Injil itu dengan bahasa Ibrania. Masya Allah ayyaktuba yen to nulis sapa Waraqah. Masya Allah ayyaktuba itu artinya akeh banget tulisan-tulisan beliau yang menulis Injil dengan bahasa Ibrani, tidak pakai bahasa Arab. Wa kana lan ana sapa Waraqah iku syaikhan kabiran, iku orang tua, kabiran sing tua banget, sudah tua sekali. Syaikhan kabiran. Qad amia kang teman-teman wis buta, saking sepuhnya itu beliau sampai sudah buta, tidak bisa melihat. Faqalat lahu Khadijah, mongko matur lahu marang Waraqah sapa Khadijah tu Khadijah, yabna ammi, duh putrane paman, sepupu, isma kula aturi mirengake sampean min ibni akhika saking putrane dulur sampean, maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika sapa Waraqah lahu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La faqala mongko ngendika lahu marang Kanjeng Nabi sapa Waraqah tu Waraqah bin Naufal. Yabna akhi, enggir anake dulurku. Madza tara, ing apa ningali sampean? Ningali apa? Fa akhbarahu, mongko ngabari ing Waraqah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabara maraa, kabare barang kang mirsani ya Kanjeng Rasul. Apa yang diketahui ketemu dengan malaikat ning dhuwur gunung disikep dikongkon maca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sak teruse. Critakno kabeh. Faqala lahu Waraqah, mongko ngendika lahu marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa Waraqah tu Waraqah hadzan namus, ya iki sing jenenge namus. Namus itu yang memiliki kerahasiaan, maksudnya malaikat lah, sesuatu yang misteri. Allazi nazzalallahu ala Musa, ya iki namus sing tumu nurunake sapa Allah Gusti Allah ala Musa ing atase Musa. Nabi Musa dulu didatangi seperti itu. Ya laitani menawa-menawa ingsun fiha ing dalem, fiha iku ing dalem mangsa kenabiane Kanjeng Nabi iku. Fiha ing dalem mangsa kenabian nubuwah, nubuwahe Kanjeng Nabi. Ya laitani fiha ing dalem mangsa kenabiane sampean iku jazaan, jazaan gagah, bisa tegak, ya kuat. Itu ngelamun. Oh, andai kata pada zaman kenabianmu aku masih gagah. Laitani aku nuhayyan, oh mbok menawa ingsun aku nu, andai kata saja aku nu ana sapa ingsun iku hayyan urip, isih urip, id yukhrijuka nalikane ngusir ing sira sapa kaummu ka kaumira. Andai saja saya masih hidup saat engkau diusir oleh kaum. Neng kene Kanjeng Nabi kaget. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, monggo dawuh sapa Kanjeng Rasul, awamu khrijiyahum, ana ta iku ngetokake ngusir ing ingsun hum kaumku. Ndak terbayangkan kaumnya Kanjeng Nabi ngusir beliau itu tidak terbayangkan oleh Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena sehari-hari mereka itu memuliakan Kanjeng Nabi, menghormati luar biasa. Karena kelakuannya Kanjeng Nabi memang istimewa di tengah-tengah masyarakatnya, kaumnya itu. Sampai ada apa-apa nitipno barang-barang iku ning gone Kanjeng Nabi kabeh. Ameh lunga ngono sing dipercaya nggo engko titip amah ya, titip barang itu Kanjeng Nabi. Jadi mereka sangat-sangat menghormati Kanjeng Nabi. Jadi ketika Warokoh mengatakan akan ngusir, nanti kalau saya seandainya saya masih hidup ketika kamu diusir kaum, itu bingung Kanjeng Nabi. Mulane ngendika awamu khrijiyahum. Loh, mereka akan ngusir saya. Kala ngendika sapa Warokoh. Naam. Iya. Asamu piye? Lam ya'ti rajulun, ora teka sapa rajulun wong lanang bimisli ma ji'ta bihi. Lawan sepadane barang kang teka sampean bi kelawan ma illa udia kejaba dimungsuhi. Iku wis gawane wong sing entuk kaya sampean iku. Nabi Musa, Nabi Isa dimusuhi kabeh. Ya ana wong lanang kok teko nggawa seperti apa yang kamu bawa itu, ya mesti dimusuhi. Wa in yudrikni yaumuka, lamun kok menangi ing ingsun apa yaumuka dina ira, apa dina ira, ansurka mongko akan mbelani sapa ingsun ka ing sira nasran muazzar, pendukung yang sebenar-benarnya, yang sekuat-kuatnya. Aku menangi ngono, wah pokoknya aku tak belani mati-matian. Tapi semalam nyansat, mongko keri-keri ora suwe sapa Waraqatu Waraqah antuwfiya yen to kapundhut sapa Waraqah. Ternyata betul-betul tidak menang, wong terus kapundhut. Wa fatara lan vakum. Apa bahasane vakum? Apa al wahyu? Wahyu. Apa? Jadi nyungkir-nyungkir juga roh kowe. Aku itu jeda, jeda ya gak ngerti neh yang jeda. Hah? Apa jeda? Ketop-ketop wis gak. Hah? Hah? Piye? Ditunda. Kok ditunda jane? Ora ditunda, jeda ndak ditunda. Jadi ini jed mandek engko terus ana neh iki jeda. Ini bentuk wahyu leren sampai engko dapat lagi. Ini masa leren ini namanya jeda. Jeda. Apa jenenge fatara. Asale fatara iku ya lerem. Asale maknane lerem maknane bahasa. Tapi itu maksudnya jeda. Ndak ada lagi lah. Habis itu habis Iqra wa rabbukal akram terus enggak datang lagi. Fatara itu. Babu taqwa wal huda wallahu a'lam bishawab.